lumrang kang sekar gadung miang sri gading rerengkaning taman sari oh Brahma romang isep sarin tawan pindo Wijleng koso asa santi jaya-jaya murih ayuning bawana tak sawang kaya ora pangkling ana ngarepanku iki apa Widura. Nun inggih Kanjeng Gusti Kuntitali Brata. Kula ingkang sowan ya Yama Widura. Ana parigawe apa Yama Widura nganti teka papan kene nganten. Manah kula menika rinten kelawan dalu tansah was-was lan waspada. Sebabe apa Widura mekaten Sang Dewi. Wewangunan ingkang badhe dipun paringaken dumateng panjenengan dalah putra-putra Pandhawa menika pokal gawene Patih Harya Sengkuni nggih Harya Suman. Kawula menika tansah mikir mbok menawi sedaya kemawon ingkang dipun pandhekani kaliyan Patih Harya Sengkuni nenggih Patih Harya Suman menika tansah kebak reka daya. Mila saking menika monggo Kanjeng Gusti kula aturi tansah eling lan waspada. Yama Widura kula wonten dawuh bab tansah eling lawan waspada aku karo anak-anakku iki wis ora kurang-kurang. Anggonku nenuwun marang ngarsa Gusti Dat kang murbeng dat. Rina kelawan wengi aku tansah memuji mring Gusti sebabe apa to Yama Widura? Aku iki wektu dina iki wis randha ora duwe kang bakal dadi pengayoman. Kawula mangertos Sang Dewi. Menika Bratasena kalian kembar wonten pundi? Wah. Kembar awan wengi nangis wae mung kekeder. Wis tau ora iso meneng loro iki. Bratasena, nggih. Selehno dhisik ora. Banget anggonku tresnani marang adi-adiku. Adikku nangis aku ya melu keronta-ronta. Bangeten. Pandhawa ninggal anak kaya ngene bapake wis ora ana donya. Duh, Werkudara, Bratasena.